Gunung cilik pucuke pinampar pinarata kinarya pajrabakan. Labun dita punika ingkang winursi tengkawi. Tanah sanes kejawi mung gumaring pertapan Sukorini. Lasinten Tawawi ingkang kepareng mahas ing Asamun jumeneng pandhita wonten ing pertapan Sukorini punika tawarnanipun Raja putra ing Wiraprat Majanira Sang Prabu Sri Baginda Maswapati. Ing mangke sangat bagus wis lukar busana kasatriyan angrasuk kabrahmanan. Mapan wonten ing pertapan Sukorini ingkang peparab Sang Resi Seta. Apa to darunane mangkono? Sang Resi Seta yektine cetane galih amung nedya maringaken kasekten sarta jayaji kawijayan marang kusuma marang satriya ingkang gentur tapane ingkang nindakaken dharmane. Lasinten Tawa ingkang kepareng marak ngabiyantara tuhu punika tamarnanipun ingkang wayah Raja putra Pringgondani Raden Harya Gatotkaca ingkang rikala semana kendhang kapracondhang kenging pengari bawanira mengsah bebuyutan nenggih Sang Ari Dewa putra angkatira Sang Adipati Basukarna. Ngantos kendhang kapracondhang kecalan daya nenggih sangat bagus Risang Gatotkaca ngeyang Sang Resi Seta. Teka kaya ta mangkono panglucitaning mardaya ingkang dereng kawijining risan.
sira guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kang mruhing kukum ingkang wus hamungkul tan mikir paweweh ing yan iku pantes sira Guranana kaki sartane kawruh ana Kanjeng Hyang Araharja pisuwan kula mung pangabekti kula mugi kunjuk oyang iya Gatotkaca pangabekti nira tak tampa akarya suka marwataning tiyas ingsun kejaba saka iku nggih katon nglayung ragamu kucem guayamu kawistara kalamunta sira kuncatan daya apa Gatotkaca ingkang sira sandhang muring matura ana ngersaning pun kaki nggih janiyaning tlaga kati langit mambang tang paswulan upamane kok Rentang tulya kusumaya suma Pranula ingkang wayah sowan wonten kabiyantara paduka Kanjeng Hyang kanthi raos ingkang nalongso kados ical bayuning badan kula karana katemben kewala kula Pancakara kelawan salah satunggiling satriya menawi manut ucapipun putra angkatipun Kanjeng Prabu ing Awanggawa Prabu Karna ingkang namipun Bambang Aridewa iya kula ketaman kasektenipun aji gelap sayuta bebasan kados telas bebayuning badan kula mulawi saking menika Kanjeng Hyang menawi to kula boten saged nandingi kasekten kala wau pedah menapa kula gesang wonten ing Madyapada ing mangka menika dereng paja-paja badhe tumapaing perang ageng Baratayuda Jaya Binangun nyatanipun kula sampun nandhang wirang kula boten saged ngawekani urubeda ingkang tempuh pedah menapa kula gesang Hyang ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Gatotkaca aja banget-banget nggonira ngresah angresula anenutuh diri mengkene kula pancen kabeh kasekten kuwi mau ana tanjane dewi-dewi lamun manungsa iku mau ora bisa mapan sarta ngetrapake kang permati malah sok dadi bilai mula ta ana tembang nggon pucung kae ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekesing dur angkara duwe ngelmu yen to tanpa laku tanpa pangibadah ingkang tulus
ngelmu mau tiwas muspra kurang-kurang bejane malah gawe cilaka. Mula kang saka iku nggih Gatotkaca. Dina iki pun kaki bakal paring sarana kelawan jeneng sira kulup. Ya sabab saka pangertening pun kaki sira kulup Gatotkaca ingkang bakal jinangka kelawan Bathara ingkang ngakarya jagat sira ingkang kawawa bakal dadi senopati ning Ngalaga besok Barata Yudha Jaya pinangun. Dina iki pun kaki bakal paring sarana kelawan jeneng sira Mara lungguh ingkang prayoga ulun jarwani nggih. Rikata sang Gatotkaca kinon mapak arka siwi teka pira sang Tri Kresna Partomaner memuji saktinira sang pake ing ujaran wang-wang semu garacita jroning cipta salon mangayun maripe rangu-rangu Tyasira ri sang tatuka Gatotkaca wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Hyang. Coba nggih weningna ciptamu menepna rasamu. Dina iki pun kaki bakal paring kasekten marang jeneng sira. Lho iki. Ayo bebarengan. Dina iki nyuwun marang purbaning kawasa. Monggo Hyang kula dherekaken. Carita wong agung kekalih usah ngeningaken cipta nuwun marang purbaning kawasa kawistara tunggal suluku nutupi baban awa sanga ngeningaken Pancandriya Panca Limandriya pengangen-angen andhirat hawa nafsu bayu patang perkara sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucak ing grana anut marang geyonganing kayun kayung-yun angayati ayahaning Parutama kaya mati jroning urip-urip jroning mati liyep layaping aluyup pindha pecating supena ping rasa jati jati-jatine Sang Resi Seta nedya nurungaken kanugrahan kasekten lawan ingkang wayah Sang Gatotkaca ingkang maji Narantaka riwutnya katariwa dene Remangsa Semedi sami sakalana cahya sumunar saking angganira Sang Resi Seta kasidhi kara manunggal marang anggane Sang Gatotkaca iku yektine Aji Narantaka ingkang manunggal marang angganira Sang Gatotkaca awang-awang kinupita Raja Putra Prengga Dani arasa ngambah Jumantara sapengatan cut tumuli kumba pinalinter sumangka amiwir sampur tumenga ing akasa tumungko
maring pratiwi gedruk bumi masat ngambah dirgantara astungara sidam sekaring dawana langgeng Gatotkaca dawuh yak sakwise pun kaki maringake kasekten kelawan sira kulub mangger wiyin yak kasekten menika kala wau menapa sebatanipun ngerti ya kasekten iki mau ingkang sinebut Aji Narantaka. Aji Narantaka iki biyen peparinge eyangmu ya kuwi Raja Mala. Kowe pernah bapa pamanku kuwi biyen kadigdayane ya ngedapi-dapi lajeng daya panguwasipun Aji Narantaka. Aji Narantaka daya panguwasane yen to wis mbok watek Gatotkaca iso malih dadi 1000. Gatotkaca iso malih dadi 1000. Ingkang satemah mungsuhmu bakal bingung ora ngerti sapa sejatine Gatotkaca sing tenan. Ya, ning eling Gatotkaca, eling. Kuwi mung kasekten. Kasekten kuwi mung minangka piranti nalika kowe nindakake darmaning uripmu. Kabeh kasekten kuwi kalah karo adiring kodrat. Yen adiring kodrat kuwi wis nekani Gatotkaca, kasekten kuwi ya ora njalari apa-apa. Sarta ora ndayani marang kepiye bae. Mekaten ya. Iya. Mula aja banget-banget nggonmu ngegung-gungake marang kasekten. Iki Kanjeng Hyang. Kajaba kuwi nggih. Dina iki pun Kakang pun kaki bakal paring sarana meneh. Paring sarana. Nah, iki wujuding srana, iki dudu ngelmu. Nanging tetamenging diri. Inggih Kanjeng. Coba maju. Bakal dak patrapake. Lukara paningset nggih. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paning sak pucaking mukir marbababang sumi tarating surya mikolan gunung piye Gatotkaca ingkang paduka paringaken menika kala wau menapa wisrana kuwi wujuding pusaka kuwi dudu ngelmu tetamenging diri ingkang aran Tapawaja mula tak papanake ana ing pusremu kuwi kena mbok nggo srana apa wae mekaten yang iya ning wanti-wanti dawuhku kuwi aja lali lho Gatotkaca iki kados pundi eling-elingen pusaka kuwi Tapawaja kuwi bisa lestari aja nganti mbok tamakake marang kulit daging iki liripun kulit daging aja nganti mbok tamakake karo sedulur liripun kadang kuwi durung diungkap sing mbok semlangake yen to kowe tanding karo mungsuhmu pamane Kurawa ora dadi ngopo sing tak karepake kulit daging kuwi tunggal darah mekaten yang iya iki badhe kula istakaken
mugi-mugi kewala pusaka kekalih menika saged andayani dumateng darmaning kasatriyan kula. Ya, kula rampungna perkara iki. Arasa madangi jagat tuk mungup paneng sak pucaing ukir marababang sumirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung